Bukan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suarane gending belam kendang terus suling terus mari ngono rebab gender main bener enggak siter main Oke. gambang main Oh iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suling gambang Oh iya. Oke, siap. benang main Pak. Wah, main piye menang? Ayo dijak remi arep ayo. Yo, siap. Yo. Suarane Oh. gending belam biangan nyeram biai Nusantara. Ayo Pak, jenengan nggih main Pak. Aku kon ngopo? Aja men udat-udut ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blambiangan. Oh iya. Ngono lho Pak. Yo. Gerak. Iya Pak. Ayo. Kene ngematne bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu wangi. Ayo Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Ganti. Ya limbuke. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to Pak? Ngene iki nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihastuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Nah gitu, jadi itu bawahnya ada kreasi-kreasinya gitu Pak. Wah, ya pegel kabeh aku carane. Wis perang bareng. Lagi iki enek limbuk koprol. Manut niken pokoke. Ayo. Justice. Justice namanya. Balam
Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut meliaring. Saut apa nih? Lambene. Rodok rene no tak saut kene. Ah. Dene kok nyait lambene ora. Ndak ngono. Lah piye? Gumeliaring kula kan ngomong ngono to, Mbak. Terus aku? Nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wis sik, Tang. Gumeliaring. Gumeliaring. Sip. Sip. Taman. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya Gak wis usah tak rokok lek melo-melo, ngono. wis. Iya. Taman Sari Nusantara. Hei. Tembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Sinten, Pak? Pak Siswantoro. Ah. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Iya. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa buke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis ale Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Pak Waris Sugiono, Surabaya, Suara.
Banyuwangen istirahat sih nduk wah abis keringet kaya ngono pisan wah sak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike ha iya